piye maksudnya ngaji kok ora leh wis. Lho sampai saiki tinggalane Mbah Yai Tajab karo Mbah Yai Masyuri niki ya kudu dilestarekno. Ngono karo jamaah. Pun saderenge aku tak bagi-bagi sarung cap. Ayo, Sek. Ayo. Sebentar ya, Sek endi ya. Lha kowe non dhuwur ngono. Ora iso, ayo mencolot rene nek wani. Mencolot rene tak kei sarung. Ayo sapa? Bentar ndi. Ayo sampean ora apa-apa rene Jong. Rene nang. Ya wis tau ta urung? Urung. Urung tau. Kene mike. Nah kene. Nggih ten mriku mboten napa-napa nggih, ten ngandhap nggih. Ayo. Salam dulu nak, ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang lain diem, aku tak ngobrol karo adike. Namine sinten? Ulum. Nama lengkapnya sinten Dek Ulum? Muhammad Saiful Ulum. Muhammad Saiful Ulum. Alamatnya rumah mana? Bogor. Waduh men Bogor Jawa Barat. Mboten. Bogor niku lho. Bogor dino kene iki panggung sing mbok didingi kok. Bogor iki Jawa Barat, Dek Ulum. Bogor mana? Baru. Oh, Bogor Telogowaru. Telogowaru enten Bogor. Oh ya wes, sampean sekolah kelas pinten? Kelas 5. SD napa MI? MI. MI mriki lho. Bogore mriku, MI-ne mriku. MI-ne ten pundi, Nak? MI mriki lho. Oh, sampean ten MI mriki. Nggih. Kelas 5. Heeh. Sok diterusne mondok ten mriki nggih. Mboten. Lho kok mboten? Lho mondoke ten pundi sok? Teng Berjagung. Berjagung di. Oh, berjagung kono. Nggih, ten kene Mbah Yai Matin. Nggih. Nggih, pinter sekolahe, mondoke kudu sing pinter. Cita-citane pengen dadi apa? Super base. Oh, pengen dadi super base. Rapopo. Heeh. Rek, kena apa kok pengen dadi super base sampean? Siap. Hah? Siap. Siap. Wes sampean nek nyuper bis milih bis siang apa bis malam? Siang malam. Wah, siang malam berarti dadi omahmu ning dalanan berarti. Ram mulih-mulih. Nek siang malam ram mulih-mulih, golek jurusan ndi sampean nek dadi supir bis nak? Jurusan sembarang. Wes, pokoknya supir bis nggih. Yes. Siang malam. Kowe kok tertarik dadi supir bis mergo apa? Seru. Oh, serune piye nak? Serune. Hobi. Oh, hobi. Ya wes, nggih. Ora apa-apa calon supir bis tapi kok cuwilik ngono wonge. Kuat apa ora nggawa bis? Biasane supir bis ki lemu-lemu wonge gagah-gagah kok. Ya sampeyan nek nyupir bis aja ugal ya. Mikirno karena di tanganmu ratusan penumpang itu nasib penumpang itu ditentukan oleh supirnya. Cocok. Cuk, mondok. Nggih. Nggih. Mondok nggih. Nggih. Saman mriki kalih sinten? Kalih ibu. Sing pundi ibuke? Kacamatanan niku. Oh, sing kacamatanan kuwi. Bapake ten pundi bapake? Teng rumah. Ten rumah. Nggih. Bapake kok ora melok budal pengajian. Mboten. Kena apa? Wah apa ning omah? HP nang. Walah, HP-nan. Sapa jenenge bapake? Hadiono. Hadiono panggilane. Hadi. Hadi. Wong bojone budal ngaji, anake ngaji, pakane HP-nan. Gek mong sampean budal mong bapake sampean HP-nan. Nggih. Ambek sapa ning omah? Sendirian. Sendirian HP-nan dhewe. Berarti ora waras berarti. Ambek guyang-guyu ngono. Sampean gak duwe kakak? Mboten. Adik? Mboten. Oh, berarti tunggal sampean. Nggih. Tapi pengen duwe adik. Mboten. Ya ora iso wong bapakmu HP-nan terus kok. Kon di adik piye wong ibumu ditinggal HP-nan ae kok. Delok ibumu garing. Tinggal HP-nan ambek bapakmu.
Wes pinter sampean calon supir bis. Bapaknya sampean supir toh? Mboten. Napa penggawean kerja? Bengkel. Oh bengkel. Lah sampean kok ora pengen dadi bengkel ae? Mboten. Kena apa? Susah. Oh susah. Ayo wes, yang berarti bapakmu seneng susah. Saiki apa tampil apa sampean? Pidato apa azan apa sholawatan apa nyanyi apa? Selawatan. Bisa apa piye? Saged. Sholawat apa? Aska. Aska, ayo, aska taslimi. Ayo, ulum. Yuk. Aska taslimi taslimi tuda ilaika ya ta wa salatul bari al bari atara alaika ya ta jita bil khairi ya nabi wattinil yusri ya nabi jita bil khairi ya nabi wattinil yusri ya nabi maya tukuta fazawa falas. Tepuk tangan. Aku ngene iki seneng bocah cilik iso selawatan ngene iki. Umumnya kan selawatan apa ya? Sunan Gresik Maulana. Kok nek gak ngono alamate. Wah ngono wis cetha jane selawatan kok alamate. Iki nyanyi kuwi jenenge. Selawatan ya Allahumma sholli sallallahu koyo ngene iki selawatan. Ini dikai siiran-siiran isine nasihat. Ngono. Oh maneh ta, Mbak. Lenteng tahuan lenteng sate. Kuwi dudu selawatan, kuwi jenenge departemen perbadokan. Selawatan kok lontong tahu. Kuwi sing selawatane Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kuwi selawate. Ngono, dan iwak teri. Sing iwak bandeng, sing iwak teri, sing iwak apa? Kuwi nyanyi, sing iwak hiyu, sing iwak lohan, sing jos jaluk sarung ora? Nggih. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Cap mangga. Sampeyan kok ngerti sarung cap mangga ngertine teko ndi? Ngertine teko YouTube. Oh, teko YouTube. Berarti ngerti YouTube-e Abah. Apa jenenge? Ngerti. Apa? Anza channel. Anza channel. Wis subscribe apa burung? Ampun. Pun tenang. Ibu ya subscribe. Nggih. Bapakmu. Supe. Bapakmu ra cetha. Paling sing didelok bapakmu YouTube apa? Tayub. Ini gak karaoke. Delokno bapakmu kok ono HP-ne. Diono. Gak sarung. Ayo kata-kata sarung mangga. Ayo Lum. Sarung mangga, sarungnya Banza. Sarungnya dipakai, mangganya dimakan. Pangan sak pelok-peloke. Cocok. Tak sangoni. Nah, cair kok. Cair, sarungnya dipakai. Ayo, sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Banza. Sarungnya dipakai, mangganya dimakan. Sak pelok-peloke. Wes, cocok. Wes gantian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun nang ulum sing pinter ngajine sekolahe. Halah buane seneng halah. Buane seneng Wih, duwe aja kena buem we. Lah nggo blonjo sik sampe buem. Pek dhewe. Sarunge bereng aja kena diono. Nomah HP-nan kok pokoke sarung. Coba mana satu lagi, ayo. Cewek, ayo sini Dok. Gantian yang cewek sekarang. Alah, cah kene iki pinter-pinter tibake. Ora kaya sing tuwek. Ayo. Salam dulu sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu suaranya serak-serak basah. Kamu namanya siapa?
Dihatal Naya Ramadhani biasa dipanggil Diha. Diha. Cah saiki lho jenenge ngono. Padahal badoke lho jenenge sapa Paenah. Dihatal Naya Ramadhani biasa dipanggil Diha. Kamu kalau manggil orang tuanya ayah, ibu, ayah, bunda, bapak, ibu, papa, mama, manggil ibu? Bapak Ibu. Oh, bapak, ibu, tenan. Bapak, mboten ayah. Ibu, mboten mama. Mboten. Nah, cocok kowe, cocok. Ibu, cocok, rasa kemenyek. Mama. Lah, wong telaga waru. Mamamu nanti, mama beda iwak di belakang. Papa lagi nimbali teletong. Diha, rumahnya mana? Senori Meraura. Loh, Senori kamu. Kamu kesini sama siapa? Bapak, Ibu sama kakak. Bapak, ibu sama kakak. Naik kapan nak tadi? Sepeda. Berarti 2 sepeda motor. Nggih. Kamu sama bapak apa sama ibu? Sama Ibu. Sama ibu. Terus bapak sama kakak. Nggih. Kakaknya cowok apa cewek? Cowok. Oh, kakaknya cowok. Kamu sekolahnya kelas berapa? 4. Kelas 4. Kamu udah kenal Abah Hanza? Udah tahu? Tahunya dari mana? YouTube. Dari YouTube. Terus ketemu Abah Hanza baru sekali ini. Nggih. Seneng nggak? Seneng. Kamu udah pernah ngeliat di YouTube? Pernah ngeliat di TikTok? Nggih. Pas Abah Hanza lagi ngapain? Ceramah. Pas lagi ceramah. Ibumu juga suka nonton ceramah ya Abah Hanza? Nggih. Bapakmu? Nggih. Makanya iki cocok kira kaya Diono. Iki sak ibuke, sak bapake, sak kakake, budal kabeh. Kandhani lum. Bapakmu kandhani. Bapak salame Abah kandhani, salame Abah Hanza. Ngaji aja HP-nan ae. Ini awan bengkel nih bengi HP-nan. Cocok kamu. Kamu sekolah kelas berapa? Sekawan. Kelas sekawan, SD apa MI? MI. MI. Ya, nanti mondok enggak kamu? Pengen mondok betul? Nggih. Bener. Nggih. Pengen ngafalin Quran? Nggih. Sakniki wis mulai ngapalno dereng? Sampun. Sampun. Ketara, wajah-wajah yang mengandung Al-Qur'an iki ketara. Sudah dapat berapa yang udah dapat berapa ngafalinya? Setengah. Setengah apa maksudnya? Setengah jus. Oh, setengah juz. Itu juz berapa itu? Jus 1. Oh, juz 1 dapat setengah. Juz 30-nya sudah hafal belum? Sampun. Sampun. Juz 29? Belum. Oh, belum. Juz amannya sampun nggih? Sampun. Coba sekarang baca surat At-Tariq was-sama'i wat-Tariq ayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ngandel aku, ngandel. Bismillahirrahmanirrahim. Lesan nek kulino maca Quran ngene iki. Lah kayak kan lesan kulino rasan-rasan lho. Lanjut. Wassama'i wat-tariq. Wa ma adraka mat-tariq. An-najmus saqib. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Falyanzuril insanu mimma khuliqa mimma dafiq. Yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib. Udah cukup sayang. Apa udah percaya kok kamu hafal? Tepuk tangan. Iki. Sayang dudu anake wong Telaga Waru. Ini anake wong Senori. Weh. Anake wong Nori, anake wong Telaga Waru. Kamu mau tampil apa? Selawatan. Selawatan. Kamu selawatan juga bisa? Bisa. Selawat apa sayang? Tahirul qalbi. Tahirul qalbi naqiyun dzakir. Suaranya kamu serak-serak, tapi sebenarnya kamu nada tinggi kuat kok. Ayo coba. Tahirul qalbi naqiyun dzakiru lillah. Al-Mustafa Safiyun Salla alaihi lillah. Akhlaquhu wa shifatuhu Subhana man sawah. Wa qudwati wa habibi wa da'watun najah. Ya Rasulullah, ya Habiballah,
فاكتب لنا نلقاه ندعوك يا ربنا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه صلوات الله عليه. Nah, tepuk tangan. Bocah ngene iki sing perlu dirumati bocah ngene iki. Ngajine iso, maca Qur'an iso, mulai ngafalin. Lanjutkan sayang ya, ngafalin Qur'annya ya. Nanti kamu jadi hafizah. Nanti mondok ya kamu ya. Suarane bagus, sholawatan, fasih, rakoyo anak roy duit. Anakmu ngono to modele. Ya setel karo mbokane. Ngene iki sampean ra pengen nek anak sing model ini. Maca Qur'ane fasih. Ini fasih bener. Bacaannya fasih, sholawatan iso. Kamu di sekolahan ranking berapa sayang peringkatnya di kelas? 2, 3 biasanya ya? Paling sering ranking 2. Loh kan bener aku paling sering ranking 2. Ketara ra kaya anak. Anakmu ranking 17. Apa ngono kuwi? Yes. Terus sayang nanti ketemu apa lagi? Keren kamu, suka aku. Kayak sarung. Nanti kasihkan ayah sarungnya ya. Sarungnya coba Pak. Mangga. Mangga lah, anak kecil aja tahu kok. Ayo, sarung mangga, kata-kata dulu, ayo. Sarung mangga, sarungnya apa anja? Gak sarung mangga, gak bahaya tak? Tahun 2024, gak sarung mangga, pekok. Pekok. Top, ayo satu lagi kata-kata, sing lucu sayang, ayo. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarungnya para janda. Sarung mangga disukai para janda. Tak paringin sayang, paring no. Top. Terus nanti ketemu lagi sama Abah ya. Nanti ketemu lagi sama Abah, keren kamu. Suka Abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya ingkang kita taklimi, kita suwuni pangestu, kita suwuni pendonga. Habib Saleh bin Muhammad Baqil, mugi-mugi Allah paring panjang yuswa, sehat wa'afiyah, kekuatan zahir batin, terus ngajak umat bersolawat, mencintai dan sampai akhirnya dicintai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga sedaya pantes lan berhak nampi syafaatipun benjang wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Sedaya kiai bunyai para sesepuh ingkang minulya, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan, sedaya ingkang kinurmatan, konco-konco panitia, tim keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser, santri-santri Pagar Nusa ingkang kita tresnani, hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sedaya jamaah, mugi-mugi tansah pinaringan hidayah, maunah, maghfirah, rahmah, barokah soridanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kanthi ikhlas maos suratul Fatihah tawasul tabarruk datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi sedaya keluarga lan sahabat-sahabatipun, para nabi, para rasul sedayanipun, para tabi'in, tabi'in, salafus sholihin, para aulia, para ulama, kiai-kiai kita, bunyai-bunyai kita, guru-guru kita sedaya, khususipun ingkang dalu menika dipun hormat haulipun simbah Kiai Mustajab saha Al-Maghfur lah Romo Kiai Haji Ali Masyuri. Mugi-mugi kula panjenengan sami pikantuk manfaat lan barokahipun. Sekaligus niat hadiah kangge almarhumin wal marhumat, ahli keluarga kula panjenengan sedaya ingkang sampun wonten manggen wonten ing alam barzakh. Mugi-mugi sedaya
amal kesaenanipun, amal ibadahipun dipun tampi dening Gusti Allah. Kesalahan lan dosa-dosanipun dipun ngapura dening Gusti Allah. Sedaya mugia dipun tebihaken saking fitnah lan adab kubur. Mugi-mugi dipun bebasaken, dipun slametaken saking siksa neraka. Sedaya mugi kagolong dados ahli swarga. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para jamaah, kirim donga kangge keluarga ingkang sampun seda langkung-langkung, tiyang sepuh lan guru niku wajib hukume. Sampeyan sakniki tasik ten alam donya, nek sampeyan sregep kirim donga kangge keluarga, kangge guru ingkang sampun seda, mangke giliran sampeyan seda mati ngono ae Tlaga Waru kok seda. Engko yo akeh sing ndongakno sampeyan. Mergo saiki sampeyan sregep kirim donga kanggo sing wis mati. Sok giliran sampeyan mati, kathah sing ndongakno sampeyan. Lah nek saiki sampeyan sik nang donya, sampeyan rasa-rasen kon kirim donga. Apa maneh ra tau ndongakno keluarga, ra tau ndongakno guru-guru sing pun sami seda. Niku benjang wayahe sampeyan mati, ya ora enek sing ndongakno sampeyan. Kirim donga, ndongakno tiyang ingkang sampun seda niku bathi sampeyan. Bathine napa? Sampeyan genti didongakno malaikat. Nek ana wong kirim donga ndongakno wong sing wis mati, mongko wong mau bales didongakno malaikat, walaka mislu ma da'autahu. Dadi lek enek wong Tlaga Waru kok ngirimi donga keluargane to sinten sing wis mati, niku wong Tlaga Waru didongakno malaikat padha karo dongane wong Tlaga Waru ten ngene tiyang sing pun pejah wau. Misale Pak Lurah rawuh mboten Pak Lurah? Oh niki nggih. Niki kan sekedap melih badhe seda. Lho, wong sedaya nggih namung sekedap kok teng donya. Niki sandinge Pak Lurah niki nggih sekedap melih badhe seda. Bib Soleh niki nggih sekedap melih badhe seda najan sek enom. Kula nggih tapi dhisikan Bib Soleh. Manut. Contoh mawon kok. Misale sampean kok ndongakno, ya Allah, muga-muga Habib Soleh jenengan ngapura dosane Gusti. Wong wingi lho tasik selawatan teng ngene Tlaga Waru. Saniki kok wis mati. Contoh bae, contoh. Jenengan ngapura kesalahan-kesalahane. Lha ngoten niku malaikat ndongakne sampean. Sampean kok apik ndongakno Habib Soleh. Sampeyan yo tak dongakno yu, muga-muga dosa-dosa sampeyan di ngapura Gusti Allah. Sampeyan ndonga maneh, ya Allah, dereng enten kok lurah sae kados lurah sapa jenenge Narto niki, ya Allah. Pokoknya selama nggadahi lurah Narto niki masyarakat nggih remen, lurahe gelem torok. Pajeke wong sak Tlaga Waru dibayari kabeh. Ya kok endek umure, lagek rong periode kok wis mati. Mugi-mugi jenengan welasi Gusti. Ngono ku sampean yo bales didongakno malaikat. Iya yu kowe kok apik ndongakno lurahmu. Awakmu yo tak dongakno muga-muga diwelasi Gusti Allah. Lah bathine ten pundi? Dongane malaikat niku mesti mandi, mesti diterima Allah. Sama oleh dongane malaikat mesti mandi, mesti diterima Allah. Sedangkan dongamu urung karuan mandi.
ngono lho. Bati. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus maneh pentingnya ngeten. Bu, nyambung kalih sing sampun kapundhut niku penting. Jenengan ngertos wit, ngertos mboten? Allah ya Karim, kok gak semangat to kena udan ngono ae. Ngertos wit mboten? Nah, ngoten soalnya tiyang nggen kula nek ngarani pohon. Wit rungokno to. Itu ada akarnya apa enggak? Lah ngono, ben ngerti bahasa Indonesia. Akar niku bahasa Inggrisnya the oyot. Wit niku wonten oyote napa mboten? Wonten. Oyote ten pundi? Suwe lek nang ngisor. Maksude oyote kependem lemah. Gini apa nggih? Nah, jadi pohon itu pasti ada akarnya. Akarnya tertanam di dalam tanah, kependem lemah. Nah, kemudian pohon itu bisa tumbuh, terus dia bermodot. Modot itu bahasa Indonesia ini apa? Tumbuh gitu, wah. Modot ya bermodot kok tinggi dhuwur. Pancene ora kabeh basa Jawa iki nek dibasano Indonesia. Ngono. Mangan bahasa Indonesiane makan, nek gayemi. Lho ora iso to. Nyemil eneng. Tiba jatuh, nek tiba kejelungup. Jatuh menjelungupkan diri. Menek memanjat, nek menek celingkrik-celingkrik. Mosok memanjat bercelingkrik. Nguyah bahasa Indonesia ini yang kencing. Lah nek nguyah anyang-anyangan. Mosok kencing makcerit ngono. Tapi kok pohon itu bisa tumbuh kemudian bermodot. Dia tinggi, besar, keluar daunnya, ada dahan, ranting, terus ada kembang, jadi buah. Itu dia dapat setoran. Setoran dari mana? Dari oyot. Ndi oyote? Kependem lemah. Jajal, umpama wit kuwi ora oleh setoran teko oyot sing kependem lemah kuwi, tegese wit kuwi kok ora sambung karo oyot, kira-kira saged urip napa mboten? Saged tuwah napa mboten? Sing banter saged modot mboten? Saged dhuwur gedhe mboten? Metu godhonge mboten? Metu kembange mboten? Metu buahe mboten? Ora iso, soale ora sambung karo oyot. Iki gambarane kula sampeyan sing sek manggon ning alam donya karo wong tuane, mbah-mbahe, buyut-buyute, guru-gurune, kiyaine, bunyaine sing jasate wis kependem lemah kaya oyot. Kula sampeyan urip no alam donya iki nek pengen entuk dukungan sing kuat, nek pengen manfaat barokah uripe, kudu gelem sambung karo sing do wis kependem lemah jasate. Ibarat uwit nek pengen urip tuwa gedhe agrom metu wae, wit kuwi kudu gelem sambung karo oyot. Ana wit kok ora gelem sambung karo oyot, kira-kira nasibe pripun? Nek ora garing mesti bosok. Nggih napa nggih? Wit kok ora gelem sambung karo oyot, kuwi nek ora garing mesti bosok. Wong Tlaga Waru ibarat wit,
isih nang donya lho kok ora gelem sambung karo oyot, ora sambung karo wong tuane, mbah-mbahe, buyut-buyute, gurune, kiyaine sing jasate wis do kependem lemah kae. Tegese wong Tlagawaru sik nang donya kok ora gelem sambung karo keluarga lan gurune sing wis no alam kubur, kuwi gambarane kaya uwit ora sambung karo oyot. Nasibe wong Tlagawaru nek ora garing ya para bosok-bosok sedaya. Lho ngono kok ora gelem kirim donga, ora gelem ndongakno nanggone keluarga sing wis kapundhut. Garing nasibe sampean. Mula aja kaget ana wong kok uripe ora barokah. Kadang-kadang duwite akeh tapi nggak ada ketentraman, nggak ada kedamaian, nggak ada kebahagiaan. Mungkin salah satu sebabnya ora sambung karo oyot. Sopo oyot kuwi? Sing jasate wis do kependem lemah. Ya wong tuane, mbah-mbahe, guru-gurune sing pun sami sedo. Paham mboten? Nah, saiki ana sing ngomong ngene, penak ya dadi kiai. Kaya Yai Mustajab, Yai Ali Masyuri. Wis kapundhut suwe. Sik didongakno terus. Diholi sing dongakno akeh. Pancene sak ngertiku sing diholi niku ya wong apik. Ulama, kiai, sak ngertos kula lho. Kula ceramah mulai tahun 2007 sampai tekan saiki niku nggih nek enten undangan hol ngoten niku saeling kula nggih sing diholi mesti wong apik, ulama, kiai. Kula dereng nate nekani pengajian dalam rangka peringatan haul germo urung tahu. Lah ana sing ngene kok penake dadi kiai. Jal wi delok wis duwe santri sak pirang-pirang, muridé akeh. Kuwi no pondok kuwi wis berjuang mulang murid-muridé, mulang santri-santrine wis ganjaran tok. Ning masyarakat ya ndidik masyarakat, bina morale masyarakat, ganjaran tok. Sik diundangi rono rene kon pengajian, kon ceramah, kaya terus oleh pikiranmu iki lho. Ganjaran. Oleh mbah kok amplop ae. Oleh ganjaran, oleh barokah. Lho, penak. Ngono nek wis mati isik diholi. Dongakno santri-santrine, murid-murite, putu murite, masyarakat do melok ndongakno kabeh. Penak dadi kiai. Lha ngene. Pancen kiai niku butuh dongane wong akeh. Soale kiai niku nggadah tugas berat. Napa tugas berate kiai? Kiai niku benjang mboten nangsal mlebu swarga sik nek santri-santrine, murid-murite, jamaahe dereng beres urusane. Dadi nek murite, santrine, jamaahe wis beres urusane do mlebu swarga kabeh, kiyaine lagi entuk mlebu swarga. Mergo kiai wis kadung diplot dadi ketua rombongan. Ketua rombongan ini ora oleh mlebu bis dhisik nek anggotane rong mlebu bis kabeh. Nggih napa nggih? Jal kae nek ape ziarah rombongan numpak bis ngono kae le. Ketua rombongan yang goleki anak buahe sik kok. Wis komplit urung? Kurang loro. Sapa? Mbak Ti karo Mbak Tun sik nguyoh. Ngono ketua rombongan yo golekino WC kok. Dinteni tibake ra nguyuh tok, mencret tok Mbak Ti. Lah sing Mbak Tun keturon. Kuwi anggere wong loro ki urung munggah bis, ketua rombongan ya ora oleh mlebu bis dhisik. Nggih napa nggih? Tanggung jawab.
Oh, dadi ketua rombongan kok anggotane urung munggah bis udah ndisiki. Mlebu no kursi terus turu ngorok. Ketua rombongan bento. Kiai iki dadi ketua rombongan. Dados Mbah Yai Mustajab, Romo Yai Masyhuri niki benjing ora oleh mlebu swarga sik nek santri-santrine, murid-muride, terus masyarakat Tlaga iki urung do mlebu swarga kabeh. Abot terus ikone. Apa maneh kiai sing bagian ceramah tekan dindi. Ceramah tok nggone Kalimantan, ngenteni jamaah Kalimantan, ngenteni jamaah Sumatera, ngenteni jamaah luar negeri, tambah suwe. Mulane yo pantes nek larang kuwi. Dadi menengo iki suwe prosesnya. Cuma Pak Lurah, swargane yo luwih apik. Ngono luwih kelas. Soale kiai kok swargane ya luwih kelas. Tunggale niki lho. Tuh. Kanjeng Nabi mawon nyuwun didongake kok. Nek pesen ten ngene sahabat-sahabat, kowe nek ndonga aku katutne. Lho, kapan le ndongane Kanjeng Nabi? Lho sampean sholawatan niku ya ndongakno Kanjeng Nabi. Allahumma duh Gusti Allah sholli mugi paring rahmat takzim panjenengan wasallim lan mugi paring robo keselamatan panjenengan ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan sholawatan ki ndongakno Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi apa butuh didongakno? Nggih. Mergo Kanjeng Nabi niku nggadah tanggung jawab berat. Punya tugas besar, punya tanggung jawab berat. Apa itu? Kanjeng Nabi kepingin sedaya umate mlebu swarga. Ini perjuangan luar biasa. Apa maneh merjuangno wong Tlaga sing nakal-nakale ra karuan. Ki karepe Kanjeng Nabi ki Tlaga mbok wong rambut jaji ngene iki. Iki kudu mlebu swarga kabeh. Bu. Tuh. Lah niki manfaate sampeyan sholawat ndongakno Kanjeng Nabi niku mangke balike ten ngene sampeyan dhewe. Kanjeng Nabi niku ibarat wadah ngoten wis penuh isine. Lah sampeyan sholawat ndongakno Kanjeng Nabi niku padha karo ngiseni adah sing wis bek. Akhire amber. Lah amberane niku balike nang sampeyan. Penting nek amberan teko Kanjeng Nabi mesti bersih, jernih, bening, suci. Mergo amberane Kanjeng Nabi. Lah nek amberane Pak Lurah kuwi padha karo amberanku reget. Ya to Pak Lurah? Alah ngomong yo nae lho. Abot men. Nek amberane Pak Lurah padha karo amberanku reget Bu. Koloe lurah, koloe Abah Hamzah reget. Lah nek koloe Kanjeng Nabi, amberane Kanjeng Nabi bersih, bening, jernih, suci, nggo ngrojok kotor-kotore kula jenengan. Niku pentinge sampeyan maca selawat. Ndongakno Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi iki ibarat adah wis bek isine. Sampeyan dongakno padha karo sampean ngiseni adah sing wis bek amber. Lah kok amberane balike nang nggone kula sampeyan. Amberan teko Kanjeng Nabi kuwi resik, bersih, jernih, bening, suci. Saged ngresiki reget-regete kula sampeyan. Alhamdulillah. Nah ngono Bu. Lah ini Kanjeng Nabi niku benjing kan punya tugas berat. Aku dongakno. Awakmu lek ndonga aku katutno. Soalnya aku ki duwe tugas berat. Kabeh umatku kudu mlebu swarga. Mulane benjing Kanjeng Nabi niku mlebu swarga pertama.
Sing buka lawange swarga niku Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi melebet ngecek kondisine swarga. Ditingali kali Kanjeng Nabi, wah iki sing swarga apik-apik iki nggone kiai-kiai nang kene iki. Kowe modele kok kaya ora ngandel tak antem jero lho. Kok terus iki kene wis dicek kabeh, wis ditepak-tepakno, Kanjeng Nabi medal meneh. Wah apa kok medal meneh? Madosi umate, umatku, ayo mlebu swarga kabeh. Kanjeng Nabi goleki iki ndi yo wong Tlaga-Waru kok ora ana sing mlebu, sak lurah-lurahe kok ora ketok iki. Padahal wong Bojonegoro wis mlebu swarga kabeh. Lurah iki kena urusan pajak to apa to yo kok. Paham Bu? Nah maneh lek enten lare mati tesih halik, tegese lare mati dereng balek, termasuk mati sik bayi bareng ngoten niku Bu. Pokoknya nek cah cilik mati, bocah mati cilik urung balek niku nek cara mriki nggih ngangge disolati, terus ditahlili, terus 3 dinane, 7 dinane, 40 1 pendake ngoten napa mboten? Nah bener kuwi ulang-ulangane Mbah Yai kuwi bener. Soalnya kadang enek sing ngomong ngene, ya apa cah cilik atik di slameti bareng wis karuan nyoto-nyoto swarga kok. Kan cah mati cilik mesti swarga. Ki apa dislameti? Rasa dislameti wis swarga kok. Lha iki wong oon sing ngomong ngono niku. Ketara ora tau ngaji wong. Senajan mati sik cilik, kuwi ya penting dikirimi donga, ditahlili, dislameti. Kena apa? Soalnya ngene, bocah sing mati cilik niku sampeyan no akhirat yang duwe tugas berat. Apa? Goleki wong tuane. Bocah sing mati cilik niku benjing nggih manggone ten swarga. Orang ngira mlebu neraka, soalnya dekne ra duwe dosa. Wong dilebokno neraka iki kan mergo kakean dosa, kaya wong Tlaga-Waru kene. Mbah, aku ora diundang neh no kene yo golek desa liyane Pak Lurah kok. Modele kok kaya mangkel ngono nek tak lokno. Wong dilebokno neraka ki kan mergo kakean banter sayang. Wong dilebokno neraka ki mergo kakean kuwi tambah ngurusi bakul kipas orang ngurusi aku. Melok bakul kipas ngono. Bakul kipas yo endel. Terus nih betul. Lihat aku dong, gak gampang loh bisa ketemu sama aku. Nanti kamu nyesel kalau nggak kamu manfaatin. Banyak kok yang pengen deket sama aku. Kamu sekarang udah deket sama aku, udah bisa ketemu sama aku, kamu sia-siain. Belum tentu setahun lagi bisa ketemu sama aku. Halo? Halo? Leh, rungokno sayang. Bocah sing mati cilik orang ngarah mlebu neraka. Mergo dekne ra duwe dosa. Dadi manggone ten swarga nggih. Tapi no swarga ora oleh jatah apa-apa. Soale dekne urung duwe amal apik. Wong urung kecathet. Mlebu swarga ki urusane Gusti Allah. Tapi kenikmatan yang didapat di surga iku hasile amal. Lah bocah sing mati cilik kan dhek urung duwe amal. Nggih napa nggih? Lah terus piye nasibe? Lho nang swarga ya cilik ae ngono. Terus jatahe melok wong tuane. Lah nek wong tuane mlebu neraka piye? Lha cah kuwi nang swarga dadi anak terlantar. Lah wong tuane nang neraka kok cah ya terlantar nang kono. Lah terus nasibe piye? Tenang, kok ditampung nang gone yayasan. Nah kuwi ketua yayasane Nabi Ibrahim. Aku krungu kabar ngono. Nokono ki enek yayasan, ketua yayasane Nabi Ibrahim. Nah, sing wong tuane mlebu swarga, iki bocah iki cara jatah-jatah swarga nggih melok wong tuane.
Nah mulane bocah sing mati urung balik, mati cilik kuwi ora iso ayem nek urung petuk wong tuane. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah hubungane apa karo ditahlili, dislameti, dikirimi donga? Ngeten. Bocah sing mati cilik kuwi nek ditahlili, dikirimi donga, dislameti, kuwi bocahe dadi cerdas tur lincah. Sumben nek goleki wong tuane no akhirat cepet petuk. Mergo bocahe pinter, cerdas, lincah. Goleki wong tuane set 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 mae to Pak Narto. Bocahe cerdas, lincah. Lah nek ora dislameti, ra ditahlili, ra didongakno, kuwi bocahe oon tur klemar, klemer kaya anakmu. Bu, goleki wong tuane iki ra temok-temok. Bayangno to, miliaran manusia ngumpul dadi siji no akhirat. Mulai manusia pertama Nabi Adam sampai manusia terakhir ngelumpuk dadi siji. Lah bocah kuwi goleki wong tuane. Jajal. Saiki le wong nglumpuk sakmene ae, nglumpuk sakmene. Cah cilik golek ibukane kadang-kadang kangelan apa maneh pas seragam misalnya. Buke iki nondi mumet ora petuk-petuk. Iki wong sakmene tok. Lah somben no akhirat ki wong sak donya mulai Nabi Adam manusia pertama sampai manusia terakhir ngelumpuk dadi siji. Lah bocah ki goleki wong tuane nek ora tau didongakno, ora tau ditahlili, ora dizikiri, ora dislameti, bocah goblok, klemar-klemer, ngah-ngoh. Goleki pakane, goleki ibukane ra petuk. Non donya ki wis enek gambaran kok Bu. Padha-padha anak ya, bocah ki ana sing pinter, lincah. Ana sing goblok. Nang modele lemot. Mbah anak mbok tipe sing ndi? Enek bocah ki pinter, lincah. Cung, celuk bukane. Nggih, Bu. Nek rene sedelok, Cung. Nggih, Bu, wonten napa, Bu? Nata kok sedelok, Cung. Buke tukokno lombok. Bapakmu ini njaluk nyambelno lomboke wis garing, nek lombok garing ngene iki bapak merasa seneng. Oke, anak ibu pinter. Pundi ya terane? Dikei dhuwit tumbas pinten, Bu? Seprapat ae. Derantal budal. Cah pinter kadek lincah. Diluk wis teko. Iki Bu lomboke, oleh lombok tenan. Langsung nyambel to Bu ane. Anjene anak iki wis pinter, lincah. Eneng bocah iki wis goblok, lemot ngono model. Diceluk. Cong. Pak Cong Pak klemer foto Bu lah nata kok sedelok ya Bu itu kok ana lombok seprapat iki duwike nggo nyambelno bapakmu duwike ditampani metu kluyur lho kan esuk sampai sore lho ora teko-teko ki bukane iki lek ngenteni jagur ra karuan nduk dek adikmu iki goleki ngono nduk. Wong dikongkon tuku lombok ket mulai ge esuk kok ora mulih-mulih ki ranjene nondi cah iki. Dek goleki adikmu. Mbak Yune goleki lah kok layangan to cah. Dek, sampean lak dikongkon tuku lombok karo buke. Lah endi lomboke? Meringis suni. Lali. Ya persis anakmu ngono kuwi. Bu, paham nggih? Mulane jenengan diulangi kali Mbah Yai enten lare mati tesih alit dereng balik termasuk mati bayi bareng ngoten niku ya tetep ditongakno dislameti supaya bocah cerdas lincah mergo bocah kuwi somben goleki wong tuane perlu dijak mlebu suwarga. Sama nak tahu krungu to duwe anak mati cilik kuwi dadi celengan somben geret wong tuane mlebu swarga. Jenengan nak sering pireng ngoten niku to nggih? Tapi aja salah paham sampean ketekan omah di anak cilik mbok tek kegulune.
Alah aku ki kurang karuan iso mlebu swarga nek jagakno amalku. Iki dalane ya iki kok. Cah iki paling kok. Ndek anak sik umur 2 tahun tekek gulune. Yuk mati-mati dhewe ra mbok pateni ngono. Aku ki suwe ra ngaji no daerah Merak. Tibake wong kene kok mundak ayu-ayu ya saiki ya. Apa mripatku paling sing salah. Kebian rumah saya kok butek-butek. Paling iki ya gara-gara akeh krim malam, akeh ngono-ngono kuwi kok malah bening-bening wong kene. Kebian burek-burek kok aku eling. Iya Pak Lurah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus kowe iki nek ra melok urun kok rasa cerewet to. Urun piro? Rasa rewel. Lah terus ngene. Perlune nyambung karo guru saniki, nyambung karo kiai. Bu. Ayo to diangen-angen. Kula sampean ki asale ra iso malih iso. Ngono lho. Iki mau oyot sing uwit sing nyambung karo oyot mau. Lho kula sampean ki nek tanpa guru ya bodho elo kok. Lho, sampean iso salat rumangsamu iso-isomu dhewe, ora enek sing ngulangi. Sampean roh najis, roh suci kuwi rumangsamu roh-rohmu dhewe. Ngono. Sampean mara iso salat rumangsamu iso-isomu dhewe. Kowe mara tangi cerekal Allahu Akbar terus entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek kewek-kewek. Cerekal neh entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek kewek-kewek. Rumangsamu iso-isomu dhewe, mara entul-entul jadi duli-guli gendut gobek-gobek kewek-kewek ngono kuwi. Ora nek sing ngulangi. Wis saiki maca Quran iso lancar kuwi rumangsamu pinter-pintermu dhewe, oleh-olehmu dhewe, hasilmu dhewe, iso-isomu dhewe, hebat-hebatmu dhewe, jaduk-jadukmu dhewe. Nah, aku yang gerurung diombeni kopi ya kudu muring-muring ngene iki. Lha kuwi ana sing ngulangi kuwi. Aja lali, Bu. Sampeyan iso wudu sapa sing ngulangi ki biyen awaitul wudu alira pengil hadasil asghari fardhon lillahi taala. Niat ingsun wudu krana ngilangaken hukume hadas cilik fardhu krana Allah taala. Lha sapa sing ngulangine gak Mbah Yai Bu Nyai iki napa nggih? Lah iya salat sapa sing ngulangi Allahu akbar usolli fardhal isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala Allahu akbar usolli fardhas subhi rakaat ngateni fardhas subhi rakaat ini iki lho wong ki piye nilate kaku ya fardhas subhi rakaat ngateni ya kok tepakan subhi bojone ngateni wong ki biyen nilate kaku kok muni fardhu perlu ya toh Ramadan dadi ramelan ridho ya lila zuhur ya luhur wong biyen ngono Bu karepe alhamdulillahirabbil alamin ra iso andulamin wong ki biyen ono jenenge hasbullah cara Kang Kasbolah Abdul Razak ya dul raja sing nemen ni wong jenenge Abdul Majid lho diceluk dul genjit tok mungkin biyen ngono bakal kipas mumet ayo lha mulane nek sampean kok sampai ngelalekno guru sampean garing sampean padha karo wit lali oyote ngono Bu nggih wong butuh kiai niku rame nang donya tok sampai tekan akhirat wes kowe bar masih apa bakal kipas saiki genti masih tukang syuting iki tukang syuting ki yo ngono kok kowe nek mandeg ya wis ngene kathik mundur rono mbok gotong rene neh rono mbok gotong rene neh bar iki terus munggah no panggung kene bar ngono munggah no menara ne masjid kono tukang syuting kok polahe kaya pinjal
Sembah Telaga Waru. Terusno to ora iki? Sampai lali aku tekan ndi ki mang. Allahumma sholli ala Muhammad. Leh, wong butuh ulama, butuh kiai ramekno donya tok. Sampai tekan akhirat, bahkan nganti tekan swarga. Titeni Bu, wong Telaga Waru ya. Mbok menawa sok mben sampean ki kok sida mlebu swarga menawa sida. Ketoke ra sida wong kene. Kowe sampean nang swarga ki sik butuh kiai. Lho ngene iki ana sing takok, "Ge apa sih?" Kok iso ge apa? Saiki lho nang donya sampean apa-apa lak butuh kiai. Ngaku to ngaku. Apa besanan yang ngejak kiai dolan nang ngene besan lho kiyaine jak juru bicara. Dadi ana juru bicara ngono kok opae mek gedang sak cengkeh. Onde-onde papat atos pisan. Ambek kucur wis melintur ngono kae. Iki nasibe kiai. Tem mriki lah ngoten to Pak Lurah nggih. Alah Pak Lurah yo ngono kok. Sampai besanan yo ngejak kiai dadi ana juru bicara. Nyunatno anak yo njaluk dina nang ngene kiai, nek ana kiai kon ndongani. Apa-apa yo butuh kiai kok. Anak loro yo maro kiai, anak nakal yo kiai nyuwun dongane, anak kula niki nakal nyuwun barokahe. Suwuk kiyaine waras nakale. Lah ngono to Bu. Utang akeh lek maro kiai. Kiai utang kula kathah Yai. Wonge wayahe nagih Yai niki. Kula nyuwun dongane Mbah Yai supaya wonge mboten nagih, supaya wonge lali. Gampang kuwi, wacana ayat kursi. Ping pinten Mbah Yai? Ping 10.000 rambekan. Matek Mbah Yai. Ya ora ping pisan ae, Iki kanggo ngelalekno utang. Sing diutangi lho ben ora nagih. Kowe wancana ayat kursi, engko nek pas incere man dzalladzi yashfa'u 'indahu. Kuwi waca sing dawa. Karo mbayangno wonge. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu. Lurah Sunarto. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idzni. Lali Pak Lurah ra ngarah nagih. Kae metu wenteng ketoke duwe utang kae. Ngapain praktek kae ketoke. Oh. Mbah Yai. Bojo kula cerewet Mbah Yai. Kula di ngomengi yang bendina. Ya apa-apa kok dicelatu. Kula nyuwun donga sing kene nggo mbungkem cangkeme wong wedok lho Mbah Yai. Wacana iki lho, summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Lho niku mboten nggo mbungkem cangkeme kirek to Mbah Yai. Padha wae wong wedok ngomengan iki hukume padha karo Gek biyen ngono. Mbah Yai bojo kula niki wis meteng 11 wulan dereng lair-lairno Mbah Yai. Nyuwun dongane supaya gek nang babarno. Ana cidokno banyu nang ngene jeding sing biasa nggih wudu santri kae. Cidokno banyu suwuk Mbah Yai. Goyangno wetenge bojomu. Bayar nglairno kuwi jenenge suwuk pendobolan. Ya Allah. Kandhani kok. Mbah Yai kula badhe gadah damel niki kok mendunge petenge ngeten Mbah Yai ape udan. Katoke bojomu uncalno dhuwur gendeng. Karo sapu gerang iki lho, dekno ana latare omam. Wacana iki ngono, gebian gitu Bu. Nah, sampean ki apa-apa yo butuh Mbah Yai yo. Mulai kelahiran sampai kematian yang butuh Mbah Yai. Lho kuwi sampai tekan swarga sampean. Wong isih butuh kiai. Nuwun sewu. No swarga wong ora butuh lurah, ra kanggo. Ngapunten Pak Lurah, soalnya no swarga ki ra butuh setempel karo tanda tangane lurah. Ra payu setempele sampean. Mulane rasa engkek-engkek dadi lurah. Wong nggo pilihan modele sampai saiki kadang rong balik kok. Ya Allah. Loh, no swarga wong ora butuh polisi, ora butuh tentara. Nek kono aman kok. Ora nek wong gelut, ora nek wong tukaran, ora nek wong mendem, ora nek wong nyolong, aman ning kono.
Tapi nang swarga wong isih butuh kiai. Oh, ternyata kiai aja macam-macam karo kiai. Kiai iki jabatan donya sampai tekan swarga. Ki apa? Ayo eling dawuhe Kanjeng Nabi, ahlul jannah yahtajuna ila ulamaihim kama hum. Wis sing rewel kowe omam ndi kok tak ampiri tak critani dhewe ae. Kok iso aku ki ape ngaleh. Ngem aku ngurusi wong Telogowaru tok to piye. Aku wis dinteni wong kono. Melok neh. Melak. Iki gawan padahal wis melak aku nang kono kae lho. Sawer lho tenan to. Saiki wis tok kene neh. Ora bosen to piye mbak aku. Oh, wis makasih. Aku sempat khawatir. Jujur aku sempat khawatir. Maksudnya khawatir ki lah paling wong Tuban wis mbelenger ambek aku. Kula sobo Tuban kan mulai tahun 2007 sampai saiki, bahkan kula niku pertama kali dikenal ceramah itu dari daerah Tuban. Yang awal-awal viral-virale ceramah kula niku kan tenggene daerah Tuban. Jadi kula awal-awal ceramah niku nek undangan yang Lamongan, Gresik, Surabaya niku yo Anwar Zahid dari Tuban ngono. Dereng ngertos nek Bojonegoro ngono. Makanya tak pikir paling wong Tuban wis mbelenger ambek aku. Apalagi sekarang bermunculan penceramah-penceramah baru. Jujur sih aku khawatir kamu berpaling ke lain hati. Aku nggak nyangka ternyata kamu masih tetap sayang setia sama aku. Aku kalau melihat kayak gini aku tambah cinta sama kamu. Makasih semuanya, I love you. Love you. Alah tuwek rasa jemberi wong. Serumana ahlul jannah yahtajuna ila ulamaihim kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Jadi penduduk swarga niku butuh ulama, butuh kiai. Kayak dene pas non donya yang butuhno ulamae, butuhno kiyaine. Ngoten. Nggo apa? Li'annahum yazuruna Allah kulla yaumil jumu'ah bi'atibari ayyamid dunya. Mergo penduduk swarga niku benjing saben dina Jumat, wis bar kipas ganti ngombe saiki. Stop pokoke. Bar ki kok ganti apa neh. Angger dina Jumat kuwi ana agenda perjamuan karo Gusti Allah. Kuwi jadwale saben dina Jumat. Iki penduduk swarga iki ketemuan karo Gusti Allah. Kowe nek wis ketemu ngelumpuk terus didhawuhi ambek Gusti Allah ngene. Para penduduk swarga, sampean jawab dalem ngono lho ki andare iki sampean wis nang swarga. Ngerti andare to ora sampean? Wong kene lek ngarani embak-embak atau andare? Andare sampean wis nang swarga andare. Aku tak nganggo bahasane wong Meraura. Ki andare sampean wis nang swarga. Ya, sing ora melok nyaut dalem ora iso mlebu swarga pokoke. Para penduduk swarga kabeh. Masa penduduk swarga nyemburis ngene. Ya wis ora apa-apa wong andare kok. Baleni. Para penduduk swarga kabeh. Piye kowe nang swargaku kene kerasan to ora? Kowe nang swargaku kene penak to ora? Penduduk swarga kowe nang swargaku kene seneng to ora? Kenikmatan sing tak kena kurang to ora? Ya ora ngono jawabane kok kurang-kurang. Lah iki le Bu, pas ditakoni kenikmatan sing tak kena kurang to ora? Ngono iki wis tukang syuting iki ngono nek batune entek. Guling syutingmu wisane. Iku baterene iki mbok di ces dhisik. Wayahe penting kok kentekan baterai. Udah keluyur-keluyur njaluk baterai kancane memang. Aku jane ya ora pengen ngelokno tapi ketok. Halo? Pas ditakoni Gusti Allah, kenikmatan sing tak kekno ile kurang to ora? Sakjane ya pengen ngomong kurang tapi isin. Mergo
kepinginane penduduk swarga niku dinamis dan terus bertambah, pengen tambah, pengen tambah, pengen. Lah Gusti Allah ya nyawisi ae, angger pengen njaluk dituruti, pengen apa njaluk dituruti. Tapi ki ape ngomong isin, soalnya apa? Siji, saking wibawane Gusti Allah, saking haibahe Gusti Allah, ape ngomong iki lho mengomingkem nek jere wong kene, ra metu, ra iso. Bu, mbah ra direken no. Bu, uang niku nek saking senenge, saking sungkane, kadang-kadang apa ngomong iki lho ra iso metu. Nggih napa mboten? Wis ngene lah. Sampeyan seneng karo aku terang. Ya wis misale iki sampean ki ngefan ambek aku umpamane lho. Wis kowe pengen petuk. Pokoke engko aku nek petuk Abah Hanza, aku apa ngomong ini, aku apa njaluk foto apa ngene bareng tekan petuk aku tenanan nang ngarepku pek gitu. Saking bahagiane, saking senenge, saking wedine ra iso ngomong kelu. Nggih napa mboten? Kuwi padahal lagi petuk aku padahal. Umpamane pecah, umpamane kok apa maneh ki nang ngarepe Gusti Allah. Terus nomor loro, jane yo pengen njaluk tambah tapi pengen ngomong isin. Mergo apa? Rumangsa wis dikeki nikmat ra karuan akeh, kok sek pengen njaluk padahal sadar nek ibadahe ra bejaji wong atase wong Tlaga Waru ae. Lah iya wong aku ibadahku yo mek ngono lho, wis dikeki kenikmatan kaya ngene karo Gusti Allah kok ape njaluk eneh iki lho. Isin. Soale kan aja mangkel ya. Wong Tlaga Waru kan ibadahe ra patek bejaji to. Dek aku takok saiki, nek sampean tersinggung misalnya tak lono ibadahe ra bejaji. Ibadahe sampean sing betul-betul bermutu, berkualitas apik tenanan, ibadah apa? Ayo ngomong cucukmu ngomong. Loh ya ibadah rasan-rasan malah. Nek kowe ngandel aku. Ngandel kuwi bermutu, berkelas nek kuwi. Jajal ibadah apa? Salat bel. Aku ra ngenyek. Wong Tlaga Waru nek salat 99,9% ngelamun. Ya napa mboten? Iya. Aku yo iya. Aja rame-rame. Rumangsane sampean nek wis ngene iki terus salate iso khusyuk mbel. Ra ngandel. Padha wae. Kadang wis dikhusuk-khusukno. Usum. Allahu Akbar. Kabir walhamdulillah katsir. Udan terus. Allahu Akbar lagi berarti garam ambek pakane. Allah liman hamidah guwak pupuk tenan iki lho. Wis ra karo-karuan lah ngono kuwi. Lha salat model apa jejal? Lha terus ngono kuwi alat timbangane ngono rasa salat ya aja ngono. Ya terus dilatih kok suwe-suwe khusuke mundak sathik, ngono lho Bu maksude. Nggih. Mun ra apa-apa lho koyo ngene iki selawatan nang ngiten terus muanteng eling Kanjeng Nabi. Dak ra ngandel. Kawitan lah iya kawitane raqat aina ya syauqat ngeli deh kayak kok buning ya kayak ngono banyu sing bening doa. Halo jajal saiki apa ibadahe sampeyan sing betul-betul bermutu berkualitas apa jajal sedekah piro sedekah mle piro gelek ene wong ngemis Bu nyuwun sak welase no emper omah melase ra karuan lho wonge nyuwun sak welase no rene meneh enten mboten sing ngoten niku kuwi lho kudu ngireng lho penggaweane ngono kuwi
wong ngamen iki lho wis karuan sopan. Permisi, lagi diunekno greng prei. Balik langsung cengkelak. Rasa guyu penggaweanem yo ngono kuwi. Ayo jajal. Apa sing bermutu berkualitas? Zikir. Tahlilan sing nang panggung iki lho, sing nang panggung. Tahlilan berkate gede ya sumpah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Berkate cilik kepeng. Penggaweane moden telaga waru yang ngono kuwi. Malah ra trimo ya wis kok. Nek sing ngundang wong sugih berkate gede ngono kae. Ila hadratin wa ila hadratin summa ila ruhi hadir al-fatihah. Sing ngundang wong ra duwe berkate gepeng Fatihah. Lah ibadahmu sing bejaji ku lho dijal. Apa doae to? Lha wis dikai kenikmatan ra karuan karo Gusti Allah, sik ape ngomong pengen ngomong kurang. Isin. Akhirnya mereka hanya saling pandang. Dadi padha penduduk swarga ki mek delok-delokan. Wasen-wasenan nek jere wong kene, ngerti wasen-wasenan. Wasen-wasenan sak kancane. Terus sampai jawil-jawilan. Beb, mbone sampean kurang apa, Beb? Terus Habib ngomong, widodariku kuru-kuru. Aku pengen widodari sing semok. Apa ngomong ya wedi. Balora. Pengen. Aku pengen duren. Tapi rawani ngomong fayal tafituna ila ulamaihim. Akhirnya mereka menoleh kepada ulamanya. Akhirnya kondo kiyaine, engko kiyaine sing matur nanggone Gusti Allah. Terus kayak Pak Lurah niki benjing jawil Mbah Yai Masyuri. Yai, kula pengen kerupuk upil swarga. Lah kok Mbah Yai Masyuri matur, ya Allah Gusti, niki Pak Lurah Suwarno nyuwun kerupuk Sunarto, Pak Lurah Sunarto nyuwun kerupuk upil. Sing matur Mbah Yai. Kok terus modine ngomong, Mbah Yai, kula pengen legen swarga kok. Mbah Yai Masyuri karo Mbah Yai Mustajab matur, ya Allah niki moden Telaga Waru niki nyuwun legen. Dadi ngene ya, kiai niku dadi tukang menyampaikan aspirasine penduduk swarga nanggone Gusti Allah. Mulane kiai-kiai niku benjing dadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Swarga. Tukang menyampaikan aspirasine penduduk swarga kok. Mulane ngapunten nggih kiai-kiai. Keneng donya ora dadi DPR ya wis ra apa-apa, ra patheken. Malah DPR donya ya ora patek jelas padha karo lurah ngene iki ra patek jelas. Ana donya ora dadi DPR ya wis ra apa-apa. Kok DPR donya 5 tahun kok. Sok ben no akhirat. Jenengan-jenengan kiai-kiai niku insyaallah dadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Swarga. Ngono. Mulane sampeyan butuh kiai iso men ngene akhirat. Kowe modele kok kaya ora ngandel ngono to Bu tak omong. Mesti ana sing batin ngene, gek mangkok. Ngapik-ngapikno kiai. Lha iki pancene sing dikholi kiai, Bu. Umume kiai niku lak apik, umume lho ya, umume. Aku ngomong umume, kok mbok bantah ya ora kabeh. Aku sapal lambene wong Telaga Waru wis do lecek kok. Umume Bu. Halo? Kan umume kiai niku kan apik, umume. Mbah ra direken aku ngomong. Lah mulane ngenten iki. Kula Iya terus sampai jam piro? Sampai subuh. Tenan. Sampeyan sanggup nek kene sampai subuh? Ya wis nek kene sampai subuh ambek Habibe aku tak ngaleh wek. Penak men ke. Ngoten niku mulane wis muga-muga kabeh niki
diakoni dadi santrine Mbah Yai Mustajab, dadi santrine Mbah Yai Ali Masyuri. Paling boten pikantuk barokahe. Ngoten Bu nggih? Nggo persiapan kula sampean sing wong bodho-bodho ngeten iki. Lah sakniki astagfirullahaladzim. Sing perlu kita pundhut pelajarane. Kok kiai-kiai mbiyen niku kok nganti berhasil sukses leh ngemong masyarakat, leh ndidik masyarakat. Soalnya ngeten Bu, niki bedane sing saiki karo sing biyen. Sing biyen niku pertama nganggo metodene Kanjeng Nabi, bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Nek mulang, nek ajak-ajak niku dengan bijaksana, dengan arif, dengan santun, penuh kelembutan. Nek terpaksa lagek wajadilhum billati hiya ahsan. Mujadalah iya, tapi ngangge cara sing paling sae. Bu. Jadi lek ngulangi masyarakat niku mboten ngangge kekerasan, mboten gontok-gontokan, mboten lok-lokan, mboten, tapi dengan santun, penuh kelembutan. Meraktekno ayat Quran wal yatalattaf, berlemah lembutlah kamu dalam beragama. Dikongkon sing halus, wa bima rahmatin minallahi lintalahum. Dikongkon sing halus. Soale walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Nek awakmu kosro, wangkot, kasar, kereng, masyarakat malah do blayu, menjauh darimu, ra gelem manut. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane Islam nang gone Indonesia iki luar biasa, Bu. Lek nyebarno niku mboten enten, ngangge kekerasan niku mboten enten. Soale Islam ten Indonesia niki ditegakkan, Islam ditegakkan sebagai rahmatan lil alamin, maka syariat dibangun dipadukan dengan adat istiadat, budaya, pakulinan. Aku takok, adat budaya niku penting napa mboten? Penting. Barang apik niku lho Bu, nek ora cocok karo budaya dadi kacau. Ya Allah, kok ora patek direken ketok ya aku. Ngono kok ngajak sampai subuh. Barang apik niku lek mboten sesuai karo situasi kondisi iso kacau kok, Bu. Contoh, ayat Quran niku mboten enten sing elek, sedaya sae. Mutlak saene, mutlak benere. Nggih napa nggih? Tapi nek ana ayat Quran diwaca mboten sesuai kondisi, iso kacau kok, Bu. Misale iki enek acara resepsi ngantenan, kayak nganteni wis lungguh nonggone kuade neng dekor lho wong kene nek ngarani no dekor, tamu-tamu wis do teko, acara mulai terus MC ini ngomong, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, para tamu undangan yang saya hormati, kita sama-sama menyaksikan kedua mempelai sudah bersanding di pelaminan. Mohon didoakan semoga keduanya bisa membina rumah tangga yang sakinah, mawaddah, rahmah dan barokah sesuai firman Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut. Niki ayat Qur'ane salah napa mboten? Mboten, ayat Qur'an kok salah. Ayat Qur'ane ora salah. Sing salah niku kondisine. Wong ayat pengantar jenazah diwaca nggone acara nikah. Ngono lho, Bu. Mulane adat iki penting. Paham nggih? Ngucapno salam, sae napa sae? Banter to, sae napa sae? Sae. Tapi ndelok-ndelok. Ya nek salame MC sambutan ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pidato beda meneh ceramah kaya aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beda meneh. Lagi nek sampean petuk kancana tengah dalan ya salame, assalamualaikum, beda meneh to.
Halo? Namu. Nek namu nang gone wong ya. Assalamualaikum. Ngono. Nek namu nang gone wong salame kaya ape pidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora elek salame. Adate sing ora pas. Paham mboten? Aku apa ceramah dengan salamku kaya penyanyi misalnya. Halo, selamat malam semuanya, apa kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buyar jamaah. Abah Hamzah bento saiki. Apa salah salam saya? Enggak. Salah adat. Ngono lho, Bu. Ini cara nggen kula. Ceramah ngaji ngene iki adate. Ya disuguhi kopi, ya jahe, ya iki tambah dikei klengkeng iki jajal. Mosok wong ceramah dikon karo mangan. Iya karepe panitia, tapi wong adate kene ngene ya wis. Wes sing nomor loro Bu. Ngapunten. Jadi keberhasilannya, kesuksesannya niku mergo nganggo uswatun hasanah. Nyontoni, rame ngomongi tok. Jadi mboten namung ngomongi tapi nyontoni contoh konkret keteladanan yang sangat prima. Mulane nasihat-nasihate mandi, pitutur-pituture ampuh. Soale sing diomongno ku ya dilakoni. Kadang-kadang nek pidato ra penak, nek ngulang ngaji ra penak dibanding karo sing saiki ya lah ya penak sing saiki sak tokte. Kiai biyen kadang nek pidato wis ra penak dirumahno. Tapi mancep nang gone jamaahe. Soale apa? Ora mek ngomong tok. Dilakoni. Para bapak, para ibu supaya dirahmati Gusti Allah nek dalu salat tahajud nggih. Nggih. Lho ngono ku sing ngajak-ajak tahajud mboten nate ninggal tahajud. Saiki nek pidato ya enak kok. Ayat Qur'ane metu. Mari kita kerjakan qiyamul lail, salat tahajud kalau ingin diangkat derajatnya dunia akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ciri utama orang soleh yang dicintai Allah itu adalah qiyamul lail. Dia istiqomah menjalankan salat tahajud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Tapi sing ceramah dhewe ra tau tahajud. Wonten apa mboten? Wonge teko nondi wonge? Sapa ngomong nyekeli mik? Matur suwun, matur suwun. Nek kiai biyen ayo nek enjing salat duha kersane uripe barokah. Lho ngono ku sing ngajak-ajak salat duha niku mboten nate telat salat duhae. Mulane mandi. Kiai iki biyen Ibu. Midatoni wong nakal 20. Wong nakali 20 nakal kabeh. Dipidatoni 5 menit dikongkon insaf. Sesuk sing sadari 19 sok. Sing nakal karek sitok tok. Akhire wong 19 sowan. Matur suwun Mbah Yai, bala kula sing nakal 20 sakniki sing waras 19. Sing nakal kantun setunggal Mbah Yai. Mbah Yai ini santai, rapopo kuwi. Sing sitok jarno kuwi, nggo obong-obongane neraka kok kuwi. Lho neraka ya butuh obong-obongan kok. Nek ora ana ngono ku ya ora mekan nerakane. Wong 20 nakal dipidatoni ra suwe 5 menit tok. Sesuk sing 19 waras. Saiki eneng wong 20 nakal dipidatoni Anwar Zahid 2 jam. Sesuk sing nakal dadi 21. Soalnya ketambahan sing pidato. Ngono lho bedane. Jadi Masya Allah, ilmune betul-betul diamalno Bu. Duwe ilmune sholat diamalno tenan. Rata-rata kiai biyen niku nek nglakoni sholat kathah banget. Bu, lha nek imam mujtahid malah sedina suwengi sholate ora kurang teko 200 rakaat. Ilmu diamalno. Ndak saiki ora kok pinter-pintere pol. Ngajine pinter, sekolahnya pinter, ujiane bijine songo-songo kabeh.
Ujian nahwu bijine 9, ujian fikih bijine 9, tauhid bijine 9, tapi sholat subuh jam 9. Sholli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal qiblati qarinan lillahi ta'ala. Lah ngono. Halo? Halo? Diterusno ta ora iki? Ya Allah ya Karim. Lah dadi metode sing gampang niki maringi contoh, praktek, terus gayane iki mengetotkan. Mengetotkan itu apa ya? Mengintili ya. Mengetotkan dan mengintili. Senengane masyarakat ki apa ora langsung diberantas mboten, tapi kok diisi nilai-nilai agama. Ngene lho Bu gambarane. Wong gek biyen iki kan urung doyan ayat Quran, urung doyan hadis, urung kenal kok. Sik urung kenal wong sik klenik, sik gugon Tuhan, sik kejawen, sik bangsane Purbakayun, Darma Gandul, gandule Kang Darma. Sik bangsane klenik iki ya apa to ya nyi Basingah, nyi Blorong, nyi Roro Kidul, nyi Roro Lor, nyi Roro Kulon, nyi Roro Etan, nyi Roro Tengah, nyi Roro Pojokan, mak lampir nini pelet grandong wa ala ali wa sahbihi ajmain. Ya Allah. Sik bangsane ngono-ngono kuwi kok. Hoi. Lha iki langsung dituki qala ta'ala bendal qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ora doyan sekan. Aja dipeksa. Lha wong urung gelem nampa kok dipeksa. Iki malah ndadekno wonge nolak Quran, nolak hadis. Iki sing ngetokno sing ora cerdas. Halo? Mbah paham to ora gitu omong ngene. Ibarat ngene lho. Eneng wong ki ra doyan duren. Wong Telaga Waru mriki enten mboten sing ora doyan duren. Nah, kuwi jenenge ilat kere. Duren ki panganan sing regane larang, buah high class regane larang, ra doyan. Tapi nek ngerokoti dondong tek rong bojok, kuwi jenenge ilat kere. Eneng ki wonge kudunge coklat ki. Anggur Amerika ki gaber panganan apa senengane juwet. Panjene ilat melarat ya ngono kuwi. Eneng ngono kuwi. Sate iki ora doyan. Tapi lek ndas greh entek akeh. Cetakane ilat iki kleru cetakane ilat kucing. Nggih. Bu, kadang wonge duweke akeh, wonge sugih. Tapi cetakane sing ora pas. Bale nek wong ditumpakno mobil apik no di AC tambah mendem. Iso mutah-mutah. Ngono ku ditumpakno truk iso suwehat. Guyang guyu. Nek kuwi jenenge balungan kere ngono ku. Neng ki wonge saiki kipas-kipas kok. Mbah diterusno ta ora iki? Eneng wong ra doyan duren. Lah sampean pengen supaya duren ki dikonsumsi, supaya duren ki dipangan. Le nek wonge ra doyan, aja mbok tuki lan-lanan rupa duren. Ya ngamuk wonge. Mambu tok muntah-muntah kok mbok tuki duren. Iso-iso wajahmu diasap duren ambek wonge. Aja ngono carane. Mbah bakole ya. Tak pengengi golek duit dek. Asline ngene iki ya ora oleh jane. Temen nek dodolan nek wayahe ra ngaji ngene iki. Nang ngarepku pisan. Nama tuh mencoba. Mboten napa-napa sakjane nek wayah ngaji ngeten iki sadiane ten Jawi kok jamaah mawon nek pengen tumbas ngalahi medal kersane bakule mboten melangkah ngeten iki. Pon ana wong ra doyan duren. Taman pengen supaya duren kuwi
mlebu awake dikonsumsi. Aja mbok tuki rupa duren. Ngamuk wonge, mambuhe kudu mutah kok. Ngono lho. Lah wong rung doyan ayat Quran, rung doyan hadis muni gilin nabi. Ngamuk tambahan wonge. Iso ndadekno ayat Quran hadise diremeh-remehno karo wong kuwi. Dosa sampean. Sampean sing salah. Wis ngerti nek wong ora doyan mbok tutuki. Lah piye carane? Le aja rupa duren ngono carane. Diolah dalam orkestra bentuk yang lain. Misalnya wong kuwi senengane kok roti, gawe roti. Gawekno roti, jladreni tepung bahan-bahane roti apa? Ana glepunge, ana telure, ana apane kuwi. Nah, campuri duren, sathek-sathek. Jadilah roti rasa duren. Tokno wonge, engko alon-alon wonge doyan. Kok enak ya? Kok enak ya? Gawekno roti neh kandungane duren ditambahi. Kok enak ya? Kok enak ya? Suwe-suwe engko wonge doyan duren. Paham sampean? Alon-alon ngono. Lah nek bocah cilik ora seneng roti, senengane es, gawekno es krim. Es krim rasa duren sing asale cair ra doyan, pelan. Suwe-suwe engko doyan. Lek wong biyen iki urung doyan Quran, urung doyan hadis kok. Senengane apa? Senengane gendeng-gendeng, senengane tembang-tembang. Ayo gawekno gendeng-gendeng, gawekno tembang-tembang. Yogyaniro kang para prajurit penak ra penak ya ora laris lambemu. Sangkingane omah aku kuwatir nyanyi iki. Ana wilayahe dhewe-dhewe ya. Lho, gawekno ngono sik, apa to senengane? Turi-turi putih. Lah kuwi karyane Kanjeng Sunan Giri. Asline ngono ae. Turi putih mo lho ngono kuwi. Lah disuguhi tembang kok senengane tembang kok. Urung seneng Quran, urung seneng hadis, aja mbothoki Quran, aja mbothoki hadis. Tuki tembang. Lah ibarat mau senengane roti, tuki roti. Di dalam roti wikei duren ada kandungan durennya. Di dalam tembang itu sisipi nilai-nilai Islam, diisi nilai-nilai agama. Sluku bathok ela elo. Kok iso tung-tung iso? Lho. Akhirnya digawekno tembang ngono kuwi Bu, ana cublek-cublek. Jajal to, ayo cublek-cublek. Kuwi kok ana kandungan nilai-nilai agamane. Akhirnya disuguhi tembang-tembang ngono kuwi. Cublek-cublek, gundul-gundul. Ayo nyaut to sayang. Sluku-sluku, turi-turi. Ngono kuwi. Tapi nang jero tembang kuwi ana nilai-nilai agamane. Akhire ngomong do iso nrimo. Wong dinyanyekno seneng kok. Nek gebian asline lagune kan ngono. Turi putih, lagune ra ngono sih piye asline kok lurah. Turi putih ditandur ning kebon agung. Turi putih kuwi nadane Sunan Giri ngono ki piye. Nah, karo wong-wong saiki kan dimodifikasi. Turi putih deng turi putih deng ditandur ning kebon aku plak toplak. Mulane sampe eneng iku. Ngono-ngono kuwi. Bocah saiki kan ngono to, Bu. Ben menarik, wong-wong iki ben ora sepaneng. Jajal ngamen dijak sholawatan karo iki murni sholawatan. Mari sama-sama kita baca sholawat nariyah. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bil uqad wa tanfariju bil ghurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihir rawaib wa husnul khawatim wa istasqal ghamam. Paling sing melok wong 10 ngono ae. Ra ngarah gak meneh sing teko. Jajal praktekno, Beb. Jajal. Jajal nek
Allahumma sholli sholatan ana plak ketoplak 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 ketoplak. Lah kuwi senenganmu kan ngono terus tanganmu ngene. Kowe ra apa-apa ngene-ngene sing penting sopan apik, aja nemen-nemen sampai dodomu dul-dul kowe. Kowe iki wedok dodomu ngene-ngene iki rumangsamu. Kondisikan iki. Yo 9:30. Piye maksudnya kok belum-belum e? Lho ngono ya kuwi gayane kiai-kiai mbiyen mulane Islam terus tersebar dadi mayoritas wong Indonesia memeluk Islam mergo carane apik Bu, iso ngemong nang gone masyarakat. Ngene le, eneng wong ra doyan daging sapi, enten apa mboten? Ilat melarat. Senengane ndas pindang. Lha kuwi nek pengen daging sapi dikonsumsi aja pothoki daging sapi wong mambuhe mutah kok mendem. Diolah jajal gawe pentol bakso, kei daging sithik-sithik. Enek lho wong daging sapi radoyan, daging wedhus radoyan, pentol bakso entek telung rombong. Enten apa mboten ngoten? Lho ya tenan to. Kudu ngono, kiai iki kudu cerdas. Ora kok haram, titik-titik haram syirik. Alah ya buyar nunggu wong-wong. Mulane Mbah Yai Tajab, Mbah Yai Masyuri iso ngomong masyarakat ngene iki ya mergo ngetutno. Wong Tuban nggih pian senengane tayupan. Lho iki ora langsung diharamno gak, rapopo Pak Inggi, kula badhe ewoh, kula nanggap sindir rangsal napa mboten. Oleh cilik tinggine, aku ya seneng kok. Alah nggih pian tukang kalungan sampur sapa? Adek ra ngaku lho. Allah langganane sindir piro ae. Rapopo lho, Pak Lurah kudu cerdas. Rapopo lho, masyarakat iki ditutno ngono sik. Tapi engko aja ana sing mendem ya. Lah alon-alon diberantas kemungkarane alon-alon. Keseniane dilestarikan ndak apa-apa. Ngono kaitane. Ya pengajian ya sindiran. Kawitane lho kok suwe-suwe masyarakat kan iso memilih dan memilah dhewe to ngono Bu gaya dakwahe kuwi ya wis 9:30 manut